Sukra mengkara tumpak mendha titik kaloka somawar cita hangara rekata buta Maesarespati min tuna Ekadri catur panca sahsata hasta mawa pasa koro oh prata daring koro bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap samudra bludak temeka ing daratan alun gedhe mawali aniwak gedhe padha nglumbu kang cilik dadi lendhut bleget aba tangising langit turudan barat salamangsa kluwung pating palengkung teja mangkara-kara didit irwati widhatatit wating caliret gumaludhug guntur ketuk sumunduling kahyangan junggring saloka Ora keng para Jawata tridasa watak widodari njeleh kepati dadya sireping pangaribaning gara-gara. Apa ta pratandaning gara-gara? Amung ngormati Wijilira Perpat Punakawan Kilurah Semar Badranaya lan putra jaler tetiga. Ingkang medal saking tlatah Ngayogyakarta. Kayon kadyubeng angin sumyak swaraning karenggan samirana mauriris
Gareng rene Kang Gareng. Tak nyuwun jineman lor Kambang ya. Sapa sing nembang Kang Gareng? Sapa ya? Mbak Mega. Oh ya. Apa mau reng ular Kambang? Ular Kambang, Kang. Tak kira nek ular kandang. Tak ngcuk, tak nggo mancing. Wah, pikiranmu mung muncang mancing. Mbak Mega pinarak malih Mbak Mega. Niki wau sampun ajeng gegeblak ping 4. Lho, gegeblak teng pundi? Ping mriki wau. Oh, ngantuk napa pripun? Nggih. Mbok mulane kula kan nyanyi niku men mboten ngantuk kalian nembang niku. Ular kandang nggih. Ular Kambang. Kambang. Kepiye to Cang kuwi to? Ayo engko dirungokke sik lagi dicoba. Heeh. Yo nyoba sik. Ayo Mbak Mega yo, ular Kambang. Ngono to, Cang. Heeh. Yo. Wah, jan wis jan wah. Nek krungu suarane Mbak Mega iki wah jan. Marak keliyer-liyer kepengin turu. Wah, apik banget tuh suarane. Heeh. Meneh. Urung puas aku. Satitae lon ha. Bayo. Wah, penggambange hebat. Jane ngawur kuwi.
Magelang. Penggambangnya niki angsal Penggambang. penghargaan. Penghargaan pengawuran apa piye? Penggambang terbaik. Apa-apa diduduki, Mas. Yo, Mbak. Sing gampang iki sapa ta, Kang? Wah kuwi jumputan saka Jakarta Selatan.